Mbak. Aduh, Mbak. Awak kok rasane ngene lah. Kepengen. Ah, ah. Aduh, Mbak. Ah, ah. Piye, Pak, ono apa iki? Ah. Pak ya awak ya penak le. Lah yo guru-gurune opo? Aku mikir Kang Amal lo, Kang Am Karyo. Alah, wong wis kadung ngono ya kok pikir. Iya. Yo wis angel tekan wong ngene kok pikir. Wong ki kagani bolak-balik kok orang gugup. Ngene iki lho. Esuk ini wong gemojo Mas desa lemoro kabeh. Golek karya. Perkara iku Mangken anyar dicolong kok. Kebangetan Yo. Wong angken anyar kaki ngangken gek bengi kok dicolong. Anjir kelakuane dhisik mulai kek yo ngono. Nek dipikir teman-teman yo mari penyakitan yo sing dipikir. Ngene iki le. Mangan gak doyan. Ngombe yo pahit. Wong gak wegang ngono Lah iki apa gawe awake tak sibukno. Ya. Andani ya. Yo. Gang cepet kaya. Jual. Ini Pak. Iki mang ono gulane ka ora? Ora ono, jarine pahit. Waduh, yo malah pahit dah eleh. Jarine pahit, Mang. Jarine yo pahit. Ya pas iki le. Pas jalukane wong tuwa. Kang karya ning ndi mang? Yo biasa nek njopo lho, ngramel nomor bola apa jarine tak takoki. Oh sawah renggon. Mburi omah yo entek kabeh. Kok dinggo nyanyi ambek mangku begenggek. Lah ya anci wis ngono ae penggene anci. Aja anut lho le. Nggih, mboten. Wong si anak loro iku ya kudune ya sing kowe iku ya kene gemaki. Kangam karya kepengin nyekakno urip Pak Am iki le. Yo. Kok goleki le ya? Yo. Kandhani. Kowe esuk diluru wong gemojo lho desa ngono. Gang goleki ya le. Kangam. Yo tak golekane. Wis betah. Golekane. Ramal nomor nek menunggu bengi metu cah. Tombok nomor perang-perang dino kok ora tau entuk. Pemandang gowe lho. Ramal nomor nek menawa entuk. Tombok pirang-pirang dino kok ora tau entuk. Nek entek duit 3 sak yo blas ora tau metu. Njaluk duit Joni yo wis ora diweki. Terus piye nek cah? Nggo wedokan yo entek dindakno wedokan duite iki. Yo ila yo golekane kok amile ngene wong enak iki. Golekane nek dhewe. Lho nek kene kowe tak goleki nganti saya kok. Lah apa kowe? Aku iki ramal nomor. Lah kowe digoleki bapak kon mulai lho. Kowe arene digoleki wong sak desa. Lho apa kok goleki aku? Aku iki wis pirang-pirang dina tombok nomor iki gak tau entuk. Lah jarene ana kanten lagi sewengi mbok gowo ngono wedoke ya. Sing ngomong sapa? Ibu sak desa udah muni ngono kabeh ya. Udah goleki kowe kabeh ya. Aku dhewe nggo dhuwit 3 sak iku entek kanggo tuku nomor. Lah yo ngene iki salam dhewe ya. Iya. Kok ono nggo bocah wedok barang aku langsung. Walah. Sakake bapakmu lho. Ora tak olehno. Wah, pelanggaran. Wis kowe ora samarani aku tak ngetokno iki ramal nomor kok bengi tak tombokne kabeh. Lah kowe iki kon mulai kok, aku kan goleki suwe aku. Wis anek entuk kok bengi tak perseni iki. Alah aku sih. Ngono aja
Aja ngomong Pak. Kowe digoleki kon mulai. Wis moh, aku moh. Mau yo wis ah. Lho Kak ayo jang mulai. Wis aku moh. Iya ya, ada mulai asuwen. Iya ya, ada mulai asuwen. Moh. Ono aden Wis bareng. moh gorene moh. Moh, wis kok nek iki goleki aku. Mau yo wis. Balik sik lho aku. Yo Wes, wis sholat balik, jamaah wis aku. balik. Wis ora usah aku iki ameh tombok nomor. Kok uru aku bareng ameh dikon mabuk. Alah, WC. Oh, Masya Allah. Kowe iki lha aku lepak kok nek kene malah glundungan. Ora ngenteni aku kowe mak. Ah, tekan kowe ku yang uyah ngono ah. Tekan ku ketemu kurang manggang karyo. Ketemu, tapi gak belum mulai. Oh. Nek warung keramal nomor mangu jare. Piye apa diparani ae, Pak? Wong loro. Wis ketemu wonge. Wis. Ayo. Yo, Aku ayo. karo. Paranane. Iki kok banyu sik le. Yo. Banyu sik. Aku kaget. Yo, Pak, bojone. Wis, ngono ayo, Pak, parani wong loro. Ayo. Barang ikut sik. Alah. Oke, lawange mek ciu, cek iki dia, Pak. Iki wonge. Ora nek kene apa lah, Pak? Cek awas juga. Oh, iya. Yo. Ah, yo, kayak mangga. Iya. Gini ngene kelakuane. Terus ngene kok. Nah, itu boleh ramal mang suami kau mang sering. Sale, kok kok. Gajine tenan ana iki. No. Lho ono apa Pak kok tekan kene Pak? Ono apa? Wong tua kesok. Awak lah kepenak mangan pahit, tumbi pahit kok. Roy enak-enakan turun ning kene. Wong tuwa kok mbojak gentayangan tekan kene lha apa? Ya wong iki golek kowe ra gelem mulai. Mo. Ya. Memang jauh tak kandani, aku tak drama. Ayo coba. Nah, bro. Kowe iki tak yo iki dhewe. Lah bapak sing pengen nyusul kowe terakhir kayak mang. Malah mbok jak nyusul tekan kene. Iki maksa. Yang niki. Ya golek kowe Ora ngono. penak kok lurus apa Wes. terus. Wes. Ya lu urusan lah. Wes. Koyo kuwi jeblok kabeh ngene. Ya wis nang ngono ayo do balik. Kok malah ayo. Halah, iya. Halah. Kowe jangan Ngene. Ah, sinalus. Ayo wong tuwa. Wong Ayo, tuwa kan kan ngomong kowe sing halus. gugu. Halah.